juta kok. Oh, 5 juta ya, Pen? Lah iya toh. Arep jaluk wong wis mlebu ndekmu kok tak tak gogoi ngono tak. Omah nemu liyane ngono. Lah iya. Iki kok lo tak laku wae lho. Sing do aku ya urung Pak Pait wae, Pait. Oh, lah wong ayu-ayu kok ngombene pait. Ya kan aku wis manis, dadine ya ben balance ngono lho. Ya. Antara minuman dan guenya. Paham ya, kan? Iki aku yo meng sangu wedang paitan. Lah, kamu ya. Kamu manis juga? Ora, aku noleh nengen wis dadi legi. Tak kira jane ngonamu legi noleh aku dadi pait ngono. Ora. Ora, sikep yo manut. Oh iya. Nek ora harus tak kempit mawane dalange. Ora apa-apa, ya. Ngarep pemburi. Lah pilih ngendi ngarep pemburi? Endi sing kirane kuat? Lah aku ya kuat ngarep oke, belakang oke. Oh iya. Mau yang mana? Ngarep mburi, aku ngarep mburi eco wae. Pin iki wilayah sing dalu Mas Da. Heeh, wilayah sing dalu Dik Dewi Megal-Megol. Megal-Megol piye to? Ha iya jeneng murah ya kuwi. Oke, sugeng dalu iki Mas Da iki Yusuf Nyosor. Kak iki pas iki. Nek dadak iki siji kaya mentok. Nek sing siji Megal-Megol sing siji Nyosor dadi anu antara kalian berdua adalah mentok. Konjur mentok. Wes yo sosor-sosoran. Aku Mas Da mentok jenengan napane? Aku gundul mawon. Alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe yo ngayahi kewajiban meneh pakmu. Heeh, alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe yo ditimbali ana lalatan padukuan mulo kalurahan mulo kapanewan wonsa gunung kidul bojo Wonosari. Heeh. Bengi iki kanthi adicara ya kuwi dalam rangka bersih dusun mulo. Ayo terus iki mau yono serah terima ambulans. Wah luar biasa bojo ning ngatasé yo seko swadaya masyarakat iso mewujudkan fasilitas sing bakale berguna kanggo para warga masyarakat mulane kuwi. Heeh. Dah yo nek ana bot repot ana kepentingan ana kebutuhan apa wae iso iso ora dadak ngrusuhi ya mong paling mong bensini sing nyopiri oh iya nukoke rokok sak ungkus ayo tergantung sopo sing arep gunake iya ayo melu mangayu bagyo derek jurung pamuji muga-muga ambulan iki mau bisa bermanfaat iya lan muga-muga iso berkah barokah kanggo para warga ing padukuan sumrambah mring kalurahan ya pakmu iya lan uga bersih dusun iki ya wujute naluri ya adat istiadat tradisi saka para leluhur sing wis suwe wis sembuh kejamane taune kapan awake dhewe ra iso ngerteni ya sing genah turun temurun dilakoni lan ora bakal iso ilang selawase urip ya awake dhewe seminangka sebagai generasi penerus bangsa iki wajibe nglestareke nglestareke bener njogo muga-muga ya tansah lestari ya sartane ya awake dhewe melu mangayu bagya mergo anane adicara bersih dusun mula padukuan mula kalurahan mula iki muga-muga ya tansah jujur sempulur para warga ning kene Sri Semara Bumi sing mapan ning tlatah kene tansah semulur anggone ngayomi warga ing tlatah kene ya amin awake dhewe ya kula nuwun salam-salam kanggo kabeh para warga sedulur-sedulurku sing ana ing padukuan mula heeh mulane kuwi kabeh ya wis diaturke kanthi becik iya mau pak-pak panitia mak dukuh ya alhamdulillah wis nemoni aku nalikane ana ing transit lah iya heeh wis diendhikake kabeh iki mengko ana iki iki ana serah terima ambulans wo ya dan sebagainya wo ya
ya muga-muga kandianane bersih dusun iki para tani sing mapan ing Tegal kepanasan ngrembaka kabeh tanem tuwuh dukun sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah kabeh amin hasilé apik amin upama didol ya payune larang mboyo umpama dinggo kebutuhan pribadi ya nggo makanan pokok dan sebagainya ya muga-muga iso ngrembaka iso rata kanggo kabeh mboyo lan sing ngingu ingon-ingon raja kaya itik iwen muga tambah ngrembaka sapine sing jaluk sontek ndang sontek e utawa digaduhke ya ora masalah kaya piyaga-piyaga kuwi mung gaduh nek sapi kuwi ha iya mulane kuwi entar arang sing duwe ingon-ingon ha iya paling ya mung Pak Parjo kuwi gaduh ha iya mulane kuwi mulane kuwi ya ning alhamdulillah kajibah ngopeni ingon-ingone wong liya oh iya ora masalah ha iya ya mung emane nek lara utawa kepiye-kepiye iki lho lah ya ora apa-apa nek manak sing badhe dhewe lah ya mulane kuwi wis ingkang bakun sedaya nderek pamuji sedaya sampun kalampah kanthi sae lan mugi-mugi saged wiwit purwa wadya lan wusana saged tuntas kang sar lancar mboten manggalangan setunggal menapa amin lah ya aweke dhewe uga ngaturake panuwun karo para panitia ya ana ketuane Pak Supardi sekretarise Pak Aris Munandar bendahara Pak Sujarwo lajeng humas Bapak utawa Ibu RT RW Padukuhan Mula oh ya iki ya wis masuk permintaan lagu pamundutan ya permintaan nek pamundutan kuwi ana sawere ning iki gandeng ana ya permintaan oh ya ora apa-apa sambel kemangi podang kuning kalian lewong goya saking Karang Taruna nyewun gubuk asmoro kalian lewong goya Karang Taruna KM7 goya saking Pak Supardi minangka ketua panitia pengusaha Fairmark Jeans Pandawa nyewun lagu Kembang Wangi goya mau sawurke sawurke aja iki waya oke okay. ucapan ya sing kudu diaturke uga ya iki ya kak akeh piyai para lenggah sing padha lawuh piyagung-piyagung padha rawuh kabeh ya nyekseni pagelaran bengi iki ya alhamdulillah mau Bapak Bupati Bapak Haji Sunaryanto ya wis kepareng nanda tangani waya apa mbuh aku ora roh aku mau ora tek ngrungokke pancen rugi aku anggere wis nyekel HP ku wis ora ngrungokke sekabehane oh ya mulane kuwi ya sing bakun jurung pamuji ya Pakmu wah ya iya iki langsung bae mengiki awake dhewe nggawa sinden cacah 9 oh ya alhamdulillah coklat oh ya mulane kuwi mbah iki mesti pahit aku pahit nah coklat ya berarti iso pahit ha ya ana coklat sing legi oh ya oke masuk neh pamundutan oh ya sugeng dalu Mas Dah saking kula Trutuh Gedhang Jonge nyuwun gerajakan Banyuwangi sing nyekar Mbak Tatin oh ya iki awake dhewe ngene Pakmu kepiye iki awake dhewe ngaturke panuwun kanggo sedulure awake dhewe sapa saka Pak Amin Yudha Widodo iki saka angkatan laut wo nyengkuyung Ansor Laras arupi wujud iki menika drum wo ya alhamdulillah matur sembah nuwun AL angkatan laut untuk AL Ansor Laras dari AL untuk AL matur sembah nuwun luar biasa Pak Amin Yudha Widodo wo ya matur nuwun iya saking Bapak Tommy bantul lagi iki nyumbang penari boyo penari gambyong penari grandong gambyong penari gambyong
Mbak Okta. Bo yo mulo seragami beda dhewe. Heeh. Liyane rasa coklate kuwi rasa jeruk dhewe. Bo yo. Bo yo ora apa-apa. Ayo mulane kuwi. Sampun kalau mau sampun transfer 500.000 buat Ansor Laras masuk kas. Bo yo. Alhamdulillah. Ugi salam-salam kagem marga ngunut njuluk legi katungan ngelipar ingkang sami nobar. Boyo nonton bareng. Mudha-mudhi karang taruna ngunut njuluk legi ya 4G Orange kabeh pokoke salam-salam kanggo kabeh para warga ning desane adewe kono. Boyo. Uga keluarga besar LTP tiga ngelipar sedaya kemawon sugeng dalu mugi tansah mangke rahayu. Amin. Iya langsung bae. Langsung bae. Aku arep nyempoti Mbak Tatin. Boyo. Sing gayeng. Boyo sing gayeng. Sing urung tau diunekke. Boyo. Aku arep ngetes kira-kira sing tak unekke iki sesuai apa ora? Apa? Gundul, gundul pacul. Sesuai. Ora ngono kae saka kene kowe muni gundul-gundul pacul wis menjep. Wis ngono. Are nesu ya. Aku nese aku ki sing penting gayeng kok. Ha iya. Gundul-gundul pacul. Sepiro dindingane iki, Mas? Gundul-gundul pacul. Ha semono kuwi barang. Ha iya. Men dibukani saron wae kok. Wah iya. Men sing nyaron ki bekerja. Oh iya. Ayo Mas Juang, ora ngomple wae. Semeneng Pak Kasri. Ayo. Kepripun? Sik urip-urip ora wis. Sepatnya apa? Gundul-gundul pacul. Aku ora gundul nih. Ora tau. Oh ya berarti ora sesuai ya, ora sesuai. Ya ora sesuai, kena aku cantik kok ngene kok gundul-gundul pacul. Ola gundul ora. Ya harus itu maju sandang gawe perkara. Ora ngono ora kok gawe perkara. Aku ki menyesuaikan kira-kira gundul apa ora ngono. Kula gundul napa mboten Pak Bu? Barak tenan. Batuk ayo. Ya batuk iki ya gundul ana putih teneng koyo gendruwo teneng. Sing nek dalange gundul napa mboten? Mboten nek. Mboten. Sing gundul napa ni? Kok gundul kok manuke? Kok kowe ndek manuk gundul? Aduh trondol ning omah. Hah? Duh trondol ning omah. Ya ora apa-apa karang jek cilik rung tukul kok nggih. Eh, iki wis telung sasi urung tak. Ngapa telung sasi? Ora tak kapak-kapake ya wis. Anu milu jeng dalu Mbak Tatin. Iki nek ora dalange iki jan. Iki sugeng dalu Mas Yusuf. Yeah, ben kepanggih malih kalian kula. Jan iki kok ya ireng-ireng kabeh piyagane ireng jenengan ireng. Aku ya ireng apa sehati po ya? Ya ya wis. Ya nek pancen nyatane kasunyatane ireng berarti ya ireng tenan. Jarene sing ngendang mergo bar cukur mosok bar cukur mah. Pandekmu ireng Mas. Ha ya sing bar cukur ki kono lha kuwi ra keton lho. Kudune nek bar cukur ki malah telis-telis apik kok mah ireng. Menika derek binga derek mangayu bagyo wonten dusun desa mulo. Padukuan mulo. Nggih menika mau aku ya oleh catetan. Aku nek ra nggo catetan iki lali. Nggo lah nggih. Ayo dicatet. Bisa maca padake. Galake sapa sing muni galake mau, ha? Galake iki galak sayang kok ya. Mulane aku mendel wae digalake ngono wae. Lah nek ora galak iki ya dutatin ora. Lah menika
Abdi ketua panitian nggih kalian Pak Tukimin. Oh nggih. Nggih kalih Pak Dukuh wae sing foto-foto karo aku ning ora nyawer. Ayo bebas kaya. Mbak Wasiran menika matur sembah nuwun. Sampun nimbali kula kalian panjenengan wonten mriki. Mugi sedaya masyarakat wonten mriki tansah ayam-ayam tentrem, sehat selalu, amin. Murah rezekini pun, amin. Ya, besok wayangan malah nanggap Yusuf malah nggih. Nggih, bintang tamu nih Mbak Tatin. Bintang tamu nih siapa? Ayo jenengan. Aku. Besok meneh ora dhewe Pak, jaluk ke sponsor. Ora wae dhewe yang gambleh terus ngene iki kok. Ya pisan-pisan ngono kuwi kok ya. Mumplok. Wau sampun wonten apa jenenge pamundutan lagu. Nggih. Saking Bapak Sutiyo menika kalian Mbak Linda DPRD Kabupaten PKB menika partenipun kalian Pak Sutiyo DPRD DIY PKB juga. Oh nggih, alhamdulillah. Menika nyuwun gendeng gubuk asmara. Nggih. Gendeng menika kula aturaken dumateng sedaya warga ing kalurahan Mula. Nggih, matur nuwun. Kanthi pangajap mugi saged dados jampi saya sak wetawis matur nuwun. Nggih, sampun nyawer tenggen kula masuk kas tenggen kula. Nggih. Monggo wis. Mau sing nanggone jenengan ya masuk kas ta? Mangke. Lah iya padha men aku ya masuk kas. Kasihan deh lo. Ayo nek aku ki nderek bingah nek ngono ki ora parke dihaki ngono lho tadi. Iya, nek biasane nek dalang liyane ki nek nyanyi dikeki nek iki ora. Ya nek ana ya tak nehi ya. Ah ora biasane tok endhet dhewe ya. Kalih menika malih saking Pak Sumardi Semarang Kenteng Pacarjo menika nyuwun sesideman dipun bawani nggih sampun transfer nggih. Menika kalih Pak Totro ingkang kagungan Gongso menika nggih rawuh mriki nggih matur sembah nuwun nggih Pak Totro. Menika saking Pepadi DKI. Nggih. Wis sah. Wis ya wis kono angger dhewe kuwi sak borongke kabeh. Oh, ini Mak aku kesel loh Mak. Cukup tambahi ya. Lara teman. Wani kau minangkani mau mandutan apa asing pripun remi? Di pinangkani sing slow nyantai nyantai sih. Oh, no sesi deman tau nih kau. G, kalle gubuk asmoro. G, di gue jampi saya. Boya. Mesti kesel aja. Kesel nih Dewi gini omong terus. Kayak sing tidak omong dalangnya yo. Petrok. Aku ramuni petok, aku rawani nek muni karo dalang petok iki jan aku rawani. Nah, ning aku soalnya nek konek ke dalang petok iki kan ya dosa to, cilik kae ya dalang kok duneke petok rak ya. Jali bolan ana balen ana 50 nek. Malah petok ora. Heeh, enten sesideman karyanipun Ki Haji Sukron Suwanto. Nggih. Heeh, bapane Candang Gula. Oke, siap. Kok udah meneng gue ini udah ngematnya aku kabeh ya. Ayo objek besar. Heh? Pier objek tok wera apa perasaan sanggup besar. Lah ya kan ya mesti sing paling ketok kan sing gede dhewe to. Iki ki aku ora gede ya. Ora to. Wis tak cilik. Iya. Wiwit dehem diwangi dehem pria bagus kang olah bu daya nano nano sopan menya Bentara teruskan
selendang pink. Hei, selendang kuning kok pink? Aku senengnya sing pink lah. Pink ini siapa? Ayo selendang pink, pokoknya sembarang selendangnya siapa-siapa. Ayo kulina proh pink deh siapa, ayo. Ini? Iya. Weh, kok tak tunjukku ya? Lah iya. Nah, kok sing tak tunjuk kok ya pas konoan. Wong ya ngisor ya kena, ngon sikil ya kena. Iya, nah, ini ka... ya, ini rakyat pink ini ya. Tapi kok ya sak mono tau. Meri ya, oh, Meri. Oh, lho. Cangin cilik kok ya kuih ini sama. Ini saya gawe sama. Ayo mbok kok ya. Kita saya ngedram saya gawe. Ayo kuih pas natah. Bojone teko. Ini natah apa tuh mas? Nggak tak takon. Cah cilik ra entuk bayangke konoan lho ya. Ora. Ngomong anake kaya ngene ngarepe kok. Entar ya ora apa-apa ding mung ming wayang lho ya. Heeh. Nek wayang aja. Apa kae aja imajinasine aja tekan ngendi-ngendi. Lah nek sing nafsu aneh sing ndhe nafsu aneh kuwi semplok kuwi ya nafsu kok karo gamelan kuwi. Sapa? Semplok kuwi bonang dibolong. Kok iso? Lah ya wis sembuh. Lah nek ora diyang ki ya ora masalah ning ya aja mbolongi gamelan ngono. Oh, lah kan nang bonang kok ya dadi kok ya. Iya. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking. Ngapa Pak Ibong? Nusal tulus. Wis diam di situ ya. Oke. Suara kurang permana. Neng neng wasis jalan ora apa-apa sih aku nek tak cilik ki ra entuk dikempit lah entuke digendong oh iya ngarep pamburi lah pilih ngendi ngarep pamburi tak gendong nek ngendi sing ora kersel apa ora kaya ngendi sing kirane kuat lah aku yo kuat ngarep oke belakang oke oh iya mau yang mana ngarep buri, aku ngarep buri eco wae kok. Kok ndak kepengin digendong apa mek muni ngarep, ngarep. Nek gendong sakmene ya ora kuat aku. Kok njuk kepengin gendong kabeh. Digendong kaya nek numpak dadak merak lho dudu nang dhuwur. Piye? Numpak apa? Nek nggon dadak merak nek dhuwur ndas. Ndase sapa? Ayo, kae biasane reoke nang nggon dhuwur sirah reoke iku to dadi tuk dilingguhi ngono gak njogot wae to ya kuat ban. Ana iso sampean gendong aku ngono kuwi. Jek aku kan munji ngono. Lah iya. Anggo tene sirahku ana. Waduh. Kok wong ketok era nggowo lato-lato kok ana lato-lato ngono ya. Tekan endi Mas? Kok marahi kelangan ngeng. Apa sakit le. Angung marang bendoro. Tiah sulestyo. Mijer. Ngincangake alis. Ngapa to kok cengengesan wae iki? Lah ya wong seneng atine dipengeng. Kuwi mbak bayangke tak gendong tenan po. Ora kok le di luar nalar kepiye ling gendong tadi. Kok nek kelakon tak gendong wae jan iso katut aku wae. Ora. Megawe kalah.
Oh, kau. Kenapa? Nah, iki nek megang gendong kowe ya ora kuat ta ya. Wong cilik e kok ngono, nek aku ya cek terus. Piye muni piye? Jeklo. Hah? Jeklo. Jeklo iki piye? Ayo jeklo kowe. Ngono ae lho. Sing jeklo ndek sapa? Boyok. Boyok. Oh, boyok. Aku nek ngene iki bayangane du boyok e. Sakit leres nek aku ngono iki wong resik. Masa boyok ngene? Ngene? Nah yang ngono kuwi to kan gendong buru kan ngene ya. Kurung tekan dalan ki aduh boyoken ngono ae. Oh ngono. Beto nek sampean nggon boyok nggon cara dadak merak kuwi mau be etel wae. Etel lah aku gedhe kowe cilik ngono. Nah. Praktek ngono. Aja nang kene nek praktek ya. Alah. Kasih ya. Ngedrama ya kepengen mesti ya. Apa yang mana? Nek kaya rakwa tau deh banget ya. Kaya karo marching band nyokot drum itu tuh dung dung dung. Ini nesu dicokot po drame. Nyokot drum bareng. Nyokot stick nanti gripes. Ayo dintek. Oke. Terus terus no sesi demam. Kesampar. Oh, kesampar. Game alon-alon nggih, Pak. Ampun nganu mic nggih, Mak. Nggih. Dengan kagungan piyambak ampun ngrusimi ke kancane. Kagungan piyambak rak ora muni ya. Lah ora dicolokke. Nek iki nek lek nyolokke nang endi? Nang endi lek nyolokke? Kaya ning kon cek audio kaya. Nggone Pak Peladen iki? Heeh. Duwe mic. Duwe lah nang omah kan sok karo kean. Oh, rak ngono. Mana dicolok kayak ceklok ngono langsung muni. Muni piye? Yung ngono. Ya sak uni-uni. Tak kira muni yung. Oh, kuwi nek wong. Lanjut nggih. Yeah. Apa ya? Liwat kincang kincang.
jantan sepuh neng suarane jos. Jos. Wirok suarane. Wirok suar. Wirok suara mbak wirok. Ya semono ki ora wirok. Apa? Yo kur pedi. Ya orang wis tuwa kok ya ra ya. Wirok ki gedhe, lemu. Lagi. Oh ya iki cilik-cilik ding ya. Pedi iki. Ya. Iki dhewe ora ana lawane kudu luweh agresif. Mergane aku tergantung lawane, nek lawane meneng wae aku ya meneng wae kok. Ayo ku... lawane agresif aku ya agresif. Oh, yeah. Ngono ki jare tergantung kedudukane. Lah, ayo tergantung mapane to ya. Mapan ngendi? Wis nang ngendi? Cilik kok omong mapan barang. Ayo wong ki yo ya wis kono lah. Nek doyak rawani deh. Ka wegah. Orang paham. Ora le rawani wegah. Nah, aku dadi dalang wingit. Apa? dalang apa? Wingit. Oh, wingit ya. Meneng-meneng gembol watu mergo krasa ngising. Saru wis saru. Ora saru aku iku wong kebelet kok ya. Yo. Yo diampet nek dalang iki rentok, ngono kuwi rentok pipis rentok apa meneh kuwi mau. Ya kono. Urip ana kudu ngerti. Dewe ora ana partnere iki tempone semene iki sing pas. Ya ya, aku memang suka yang alun-alun. Nah, dadi ngono keri-keri kloter kedua iki lagi banterke. Ya wajar to bar musik ngono kan. Iya. Paham, Pa? Eh? Paham. Weh, aku ki ngene-ngene cah ndangdut ae. Oh, berarti nek joget apik ya? Heeh. Meh? Joget. Kepiye? Nek joget apik? Ora. Lah? Lo tau joget karo sampean to ece aku. Salah ya. Putus asa aku. Jane nek gelem joget apik lho ya. Yo mergo wegah. Yo. Kok yeah. Saiki ana apa iki? Hah? Samer. Apa Allah. Mak? Minta apa? Foto doang. Iya. Hah? Oh, foto. Oh, ya nanti dong ah. Oh, iki sawerane ditampa wae fotone ora gelem. Iki dienggo sapa? Ayo
Yo wis mang pek. Ya aku urun kase nggonamu ya nyo tak kei. Lumayan kena nggo pipis wong sak mene. Ning trimo nggih. Matur nuwun Mbak Tati. Nggih, nek nanggon pom bensin kan bayar sak mene cukup. Aku sok ora bayar kok. Lah engko nek turah kudu entek lho wingko. Kira-kira sapa sing wis entek pipisnya dipaksa kudu entek lho. Rumah saku nek pipis sok ora mareki ya. Lah apa? Ayo tak ngene tuku mie ayam wae engko. Ya nek cukup ra apa-apa. Cukup. Lanjut ya. Iya. Mas Maka. Mas Maka. Ah, delok unyil kowe. Hah? Ngono nintingi malah delok unyil. Urip ana kutha. Si deman wis lunas deal ya. Boko siji dituruti nggih. Hmm, boko siji apa arep sak pemundutan minangkani lewong sisi deman wae. Ya kan iso wae to mid le kae. Oh ya. Bariki iki langsung kan ya iso. Dalam satu waktu lho, ora dalam satu urutan ngono kuwi ora ning sak wektu ya ora iso. Sak wektu ya moek ngono. Nggih, mumpun dipinangkani mumpun disendikani mugi katampi. Nggih, karena ning penggalih nggih, Pak. Sopo mau saka Semarang? Wis sembuh pokoke wis sing ngesake. Pak Sumardi. Pak Sumardi. Ya. Mumpun dipinangkani. Nggih. Sing kuwi mau? Saya Pak Sutiyo nggih tesih. Heeh. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Iya, arep dipinangkani sisan napa ben dikancane karo teman-teman waranggana. Mas, iki kene durung. Iki kene. Iya. Aku ya durung Pak Pait wae Pait. Oh, lah wong ayu-ayu kok ngombene pait. Ya kan aku wis manis, dadine ya ben balance ngono lho. Ya. Antara minuman dan guenya. Paham kan? Iki aku yo meng sangu wedang paitan. Lah, kamu manis juga? Ora, aku noleh nengen wae wis dadi legi. Tak kira jane ngonamu legi noleh aku dadi pait ngono. Ora. Ora, aku sikep yo manut. Oh iya. Cah cilik yo manut, nek ora manut. Manut. Jenenge wani wangkal. Apa? Usul. Ana Mbak Mega men dikancani minangkani Gubuk Kasmara. Apa ya? Sepati Mas. Oke. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Tati nugi wilujeng dalu Mas Ja. Heeh, wilujeng dalu Dik Dewi Megal Megol. Megal Megol piye to? Ha iya jeneng murah ya kuwe. Oke, sugeng dalu iki Mas Da ki Yusuf Nyosor. Kak iki pas iki. Nek dadak iki siji kaya mentok. Nek sing siji Megal Megol sing siji Nyosor dadi anu antara kalian berdua adalah mentok. Konjur mentok. Wes yo sosor-sosoran. Aku Mas Da mentok jenengan napane? Aku gundul mawon. Ora situ wes gundul-gundul pacel. Gundulmu kuwi. Awon dhisik tak sepoti mentok-mentok yo ora gelem. Ya kan aku ya ora ya sing pas kaya Mbak Mega iki mau kan ya pas. Dadi wong cantik medun iki ya gaya ngono lho. Nek gundul-gundul pancur nek nyekeli gundul ngene. Ora apa-apa toko ngene iki. Jenengan iki kok sok sembrono. Nek kalih tiyang waranggana pesinden niku kudene iki udah halus. Kandanono kuwi. Aku kono wis halus karo aku kok. Nek aku
aku ya tergantung lah, mau rong sida wis digundul-gundul ke. Paranggono iki berjasa. Oh. Nah, rungokke kupinge iki. Nggih, Bu, nggih, Bu. Terus Paranggono iki berjasa. Oh, betul. Rien zaman Sunan Kalijaga. Nika. Piye jaman Jamal Masjid Agung Demak nika lak ngagem kayu jati. Wah, iki pengajian iki engko. Lah piye to dikandani kok ngono kuwi? Ora kepiye. Kayu jati ento. Heeh. Lah saking gedene kayu jati wau lak nek digotong menungso ki ora kuat. Ora kuat. Njur dikeleke ento. Di sindeni ilir-ilir di berjasa. Sindeni iso ngalekke kayu, aja meneh kayu. Dalang karo yoga iso keri. Oh, kowe nek ora tak jawab ora tekan kene ya. Mila, Mila. Mila. Iki cilik-cilik ya nganu ya. Sopo sing marahi? Wah, iki omongane pedes kok pisan. Nek mau ngarep-ngarep iki ketoke apik iki kok muri-murine kok iso ngelekke yoga karo dalang iki. Lho, lalak ya tenan to, Mbak. Contone piye? Lah ya nek kecantol dadi bojone ngono lho Mbak maksude iso. Ah nek ngono berarti ya iso ngelekke nganu bareng. Apa urung sida guys guyu? Ya pekarangan. Ya pekarangan ya sawah. Lah yo engko ragat kaya. Lah nggih ta ya. Ah nek serius. Mulane ora main-main karo sinden tak andani wae. Ora main-main yo gureng panggung tok. Jembengkan kuping Anda. Gantekno gobokmu. Kaya bola dewe lek nomor dewe. Lek nomor matmu gantekno gobokmu. Ha ya ngono kuwi aku ya tiru-tiru bola dewe. Wis ngono. Nyelat nyeni. Mereka Mbak Mega sampun majeng menika. Ken napa Mas De? Ayo karepmu. Piye to iki yo tak bali wae nek wis dibayar. Aku wis senak karo aku. Mutungan. Kok dikandani lho, iki kandani apik-apik ya Mbak Mega. Aja cok nyemaleke sinden. Nek dalang ora disindeni piye, Jal? Ora masalah. Lah, ora masalah. Dadi dalang cangkeman sing neng nong yo Mas jeng jeleng ngono. Dalang ki sing ngiringi piyaga gamelan ora nggo sinden. Lah kepepete ora ana sinden kok dalang iso ming sing dionekke sampak, sampak ora mbutuhke sinden. Saiki pertunjukan saiki nek ora ana sinden penontonnya ora bakal sakmene iki tak kandhani. Ayo tergantung le nanggap kowe. Lho, ya sakmene iki ngono lek arep ngandi Mbak mayangan ngono ora mungkin delok dalang ora mungkin delok sindene. Heeh. Sindene sapa kaya mak bengi iki? Sapa bintang tamune Tatin lah ndelok aku. Ngono lho. Ya wis aku ngalah. Ya kan penonton ki warna-warna sing rene arep delok dalange, sing rene arep delok wiyogone, sing rene arep delok sindene, sing rene arep tuku bakso ya ono. Ono. Kan warna-warna dadine ini adalah satu kesatuan dan dia jadi pecah-pecah ono kuwi lho. Dong ora? Kamu dong. Nah, mbok ono kuwi lho. Wah, titen ono kowe. Ngapa? Ora ngopo-ngopo aku ya takon titeni kok. Lah iya tak titeni. Titen ono kowe. Lah iya, wong ki jare kon titen tengen. Ngono-ngono kae. Ayo Mbak Mega nembang. Nggih, nembang napa wau? Gubuk asmara. Oh. Di bawani pocong. Engko gek tresna tulus. Kok ngenyek to njenengan iki? Lah kok ngono tenan tibane kok. Lah ya ngono tenan yo nek ora nrimani wingi wis dikempit kowe. Manut nek aku. Engko sing pas tresna tulus arep aku pas jenengan. Jenengan sing sesuai. Oh ya. Kok nek aku bahaya. Ya kan iso wae kok di ganti Tresno Yusuf. Lho lho iso. Lho lho. Sing penting suku katane padha. Lho. Ora ming tulus tok. Ya kudu ngelegenos kok. Lah ya tulus karo Yusuf kan padha. Karo S. Lah nek UF kan ya engko ngelegenos. Ora ngelegenos. Ndap. Ya kan sepenting UU kabeh. Tulus karo Yusuf. Ngon meh-meh padha. Kae luwe atos kae. Aku sambane ya. Yo bawani. Nyi
iki yoga semene iki suarane atos kabeh. Iya. Dorong tau ngrasake larane dipisui wong bisu kok. Dorong anjir kaya ngono kuwi. Eh dorong tau dirasake dipendeliki wong ora roh kaya. Kowe luwe atos kowe. Ya dadi dalang iki kudu ngono kuwi jenenge ngesui. Piyoga iki ya ana sing watake ngene iki, ana sing watake alus, ana sing watake kasar, ya kudu sabar, ngono lho Mas. Sinden iki ya, ngapa? Nek kula iki ati segara. Ati segara? Asin berarti atine. Asin ngono. Ya ora apa-apa. Penting jembar. Jembar apane? Segara. Mah guyang-guyu dhewe ta? Iki sajake obate rong dombe apa? Wes. Oh wes. Ayo justru nek overdosis ini ngene iki. Mumbres kuwi mawon. Ya ngumpluk. Wiwitane. Ning nyingkar nyingku. Oper iki, oper iki sing gedhe, sing gedhe. Lingsem yen ke lambahan opera ya ora sah kaya sing nglakoni kon kon ya kok arep meneng wah lelampahan kang ka ya tresno bulus. Heh. Kok bulus? Bulus piye to? Lah nek Pak Tul nek lenang ya Pak Tulus, nek wedok ya bulus. Ya aku mbok anggap bulus. Hah? Jare gundul kowe mau. Eh, si gundul iki rak ndekmu. Ngene aku ra ya. Oh, ngono kaya reti-reti ya. Lah iki nek iki pas iki gundul. Batu gundul lebih ya, iya. Kaya lapangan nak gue. Gak apa-apa, kena gue mendarat. Mendarat siapa? Pesawat. Mendarat itu orang yang batu. Jari mau jembar. Mendarat laler ya bisa loh. Tadi mencok nang batu. Wah kayak laler itu wong sing paling neraca. Tapi ya? Kok bisa? Amit turut sirai Pak Presiden bareng teranyaan kok. Seneng ewe kewan. Sopo iki? Wis jenengan kok ya. Aku. Tresno. Sopo ya? Nah. Sulis. Kau. Kae mbiyen cintane tak tolak. Apa nggih, Pak? Jenengan iki ya ngrumangsani ngoten lho, Pak. Kelaku. Iki sampe ning sing tak tolak oke. Ngrumangsani dhewe-dhewe ben. Lah wingi anu kuwi wis curhat karo aku. Lah aku ki apa to? Bondo ora. Rupa ya ora. Sapa kuwi? Ya kuwi. Ngene ngono kok arek. Aneh kok sampean ya gelem-gelem wae dituduh ngonten niku. Lah sing penting duit. Walah, Jan. Iya. Tresno tulus natyan ing book asmara ana bocah dodolan nang mburi ya apa sih nang cah cilik-cilik dhewe nang kene sogo ana le aja le ora sida tak jak mabar prima iki ana buah salak nang kono lho sogoan ora ana kok nek ora ya kuwi ana dolanan lato-lato
Mega, memang bayangke engko. Mikir loading lho. Kok guyang-guyu iki kok bayangke ge. Ya sumeh lho, Mbak. Kok tak kira nek bayangke sing cah cilik arti sogok kuwi mah. Monggo Mbak Mega. Ayo. Lima. Aku ke joget no. Iya, marahi Mbak. Heh. Marahi. Wiki sen tak nenek wayangan. Lah, nang apa? Anak ora wayangan ku nang omah jogetan koyo wong gendeng. Ngerti po? Wah. Biasa joget berdua. Ora ngono. Lah,
Aku ya sesuk tangi turu wis tulit. Oh iki. Terus piye? Video call lho wis bocahe HP sendeke ngene iki ning nggon meja gandok kae. Kuwi nggodhok wedang ngarep adus karo jogetan. Eh alah ternyata ada visinan to iki. Kalian ada apa? Aja iki yo kuwajar to yo sing jeneng wajar po yo ora ah nek joget-joget barang kok diduduh iki ketoke ora wajar deh. Ha nah, iki wong kegiatan sehari-hari ngono lho. Ora iki pacarmu. Kudu karepmu sing. Piye ta iki? Ayo ngakura. Ayo pacarmu po Du. Hooh. Wah. Mbok ngono. Ayo catetan. Ngapa? Mesti kek aku ora arek kesusu catetan kok. Ayo. Eh, kowe pacare Mas Yusuf ta? Mbok keke. Kancan yang kaya ya wis, nek umpamane do pacaran ki boleh, tapi yang terpenting adalah sinau dulu, belajar dulu ya. Engko semangat belajar enggak apa-apa. Aku mbiyen yo pacaran ngono kuwi ning aku kelas 3 SMA, le pacaran nek SMP rong kenal. Ayo not laku ning jaman kok yo. Kelas 3 SMA lak lagi pacaran, sik SMP niku lak PDKT ngoten to. Lah kowe kelas 3 ngono. Hah? Maksud lo? Ning bola bali PDKT ngoten lho Mas. Ora ya. Aku enggak gampang jatuh cinta. Wah. Pas satu kali seumur hidup. Wah. Amin. Apa Mas Lis? Sanes kula lho Mbak. Ngono, parani. Oke, lanjut ki Mas do curhat. Catet iki nek dhewe iki ya. Pak, sesuk di ora dhewe lho, Pak. Apa arep men direncangi Pak panitia kuwi? Hari iki, Pak. Pak ketua panitia sini dong. Hah? Heh, ayo. Le, Pak, ayo. Ayo pilih bayar apa pilih ngadeg? Pilih dikempet apa anu nek jenengan mboten kersa mengke ajeng dikempet. Kurang, Mbah. Kurang mboten, Pak, mau dadak tak parani. Heh. Hah? Mboten nyawer mawon. Oh, nggih, lha pundi? Pun pokoknya nek ketemu niki kaya nek ning terminal wis. Ngapa? Mengko le pacaran iki mengko. Njaluk tisu. Oh, lah yo njileh iki dibalekke. Sesuk meneh tuku nggawa kacu dhewe. Ya. Tisu aja. Hah? Jare aku njileh. Iki wis iki wis kupak umbel po. Lah jare kon balekke aku entuk. Wis sing wis reget yo ora balekke kok yo. Ya jenenge njaluk. Oh, lah jan kocruk nang jare. Oh. Mending gak sampun Mas Yusuf. Gak sampun karepmu. Pak panitia aku lo mantuk nggih, Mak. Sampun matur nuwun. Ora ngono lho iki sing kaya pamundutan. Iki masuk meleh apa podang kuning ingkang nyekar Mbak Niken. Wis cocok. Oh iya. Caping gunung ingkang nyekar Mbak Tatin saking kula Haji Nantio. Cakung Jaktim sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Transfer 400.000 wes apik iku nang ngen kula tapi sampean ora usah meri wis oleh dhewe aku ya wis oleh dhewe 2 juta aku ya wis oleh dhewe apa 5 apa eh 5 iki 5 apa ya 5 juta 5 iki ya iso 50 lho 5 juta kok oh 5 juta ya pen. Lah iya ta. Arep njaluk wong wis mlebu ndekmu kok tak tak gogohi ngono tak. Omah nemu liyane ngono. Lah iya. Iki kok lo tak latu wae lho. Sing do duwe iki meneng kok. Heeh. Iki sing saking Pak Tommy wau sing gambyong pare anom. Oh, Mbak anu. Mbak Okta. Mbak Okta. Men yo men dikancani karo Mbak weh Saras. Oh iya Mbak Saras kuwi Kakang Adi yo. Kakang Mbak Yuwadi kok Kakang. Isane apa?
Mbak Okta. Ayo engko jatah dhewe-dhewe engko Mbak Sarah sebagiannya pas ngerujak jeruk. Iya. Mbak Okta men dadi ki ayo. Men kabeh rata mlane. Iki disepoti ra? Ora usah ngarep nyelo ki to. Sepote masuk tung tung tak tak. Yo. Thank you.
apa gendinge. Ha iya ora apa-apa. Eh, mugi katam pikiran panglipur. Ya iya, macak Mbah Waloyo aku karang bengi iki wonge ora ditimbali mrene. Ha iya. Awake dhewe sing kudu sing lambene berkibar. Oh iya. Kok berkibar ngaranine ora. Ke wayangan bengi iki pakmu, gak piye? Dirawuhi seniman-seniman besar, Bu ya. Awake dhewe ya kula nuwun ana ngersane Pak Diwono. Oh iya. Ki Diwono hati carita. Oh iya. Daleme mung lor kuwi. Oh iya. Wis nderek gladi wanuk, Pak Di. Oh iya. Mulane kuwi. Heeh, ki bengi iki ya dirawuhi Ki Gunarto Gunotali Jendra. Oh iya. Wis pokoke iki wis seniman besar, wis pokoke tekan luar negeri, Mbah ya. Internasional mulane iki. Dalang pancen ya kondang, ya. Wayang akeh. Wayange apik-apik kabeh. Iya, sabetane wah aku seneng nonton nek nglakoke kethek-kethek. Ha iya. Wah, jans. Mulane kuwi. Kethek iki jan ngasi iso kaya kethek tenanan, Mbah ya. Mulane kuwi. Adewe yo nduwe dalang Ramayana ampuh. Sopo? Ki Sulis Bronjong kuwi. Wah. Ku nek nglakoke kethek kuwi yo ketheke nganti kaya sing mayang. Ayo mulane kuwi. Pokoke bengi iki seniman-seniman besar rawuh kabeh. Oh iya. Iki abak lala yo rawuh mrene. Ayo. Jeng teng pundi, Pak? Arep tebang. Mulane kuwi, Pak Untung Subagyo. Wah iya. Nek ning kene ya abah lala ngono. Ha iya. Piye Mbak Tati niki tak goleke kanca? Sopo? Pak Di Gunarto men munggah tindak panggung ngono. Aku kan manut dirimu. Lah iya mulane. Lah iya. Ora Mbak Oktai mau jan wis wonge cantik iso joget. Lah Mbak Yune iki ngapa? Mbak Yune gento ya. Iki jere Mbak Yune ya iki. Aku ya padha. Iya. Sesuk belajar nari aku ya heeh ya. Iki arep maju ra? Maju. Maju. Oke. Heeh. Kok luwih kemayu kowe mbang aku? Wah, nek aku ki tergantung situasi. Dijak kemayu ya ayo, ning nek kon ning ke dunia nyata kaya ngene iki mah aku. Aku ro banjine gila ora sebab. Heeh. Menika sing dikancani sinten manut nek Ki Gunarto Gunotali Jendra ngendikane kok. Lah monggo. Oh ya, saking ngiring kiwa. Wo sik, monggo Pak Dik sepoti mutaraman Mas. Tuk. Tuk. Pun. Oh iya. Alhamdulillah berkah barokah. Ini Sing Dalu. Melu Sing Dalu. Luar biasa. Dalang yang sangat milenial dan mewakili Gunung Kidul. Tepuk tangan untuk Mas Yusuf. Matur sembah. Ini dalang yang digemari oleh masyarakat. Wah, dereng enten menapa-menapane menawi kalih panjenengan. Panjenengan mriku mewakili Indonesia. Oh. Apa luar biasa. Ya alhamdulillah kalau bulan April kalau wingi kula menika tinimbal wonten ing Amerika Serikat. Walhamdulillah. Nggih. Intinipun wayang sangat digemari orang oleh orang Amerika Serikat. Nggih. Karena tiket yang disediakan 750 itu habis terjual. Wah, sehingga kula nggih breeding ngerti para penabuh ing Amerika Serikat menika menguasai gamelan kita. Nggih. Dados wonten ing Universitas California gamelan dan wayang itu menjadi kurikulum pendidikan di sana. Pramilo kita sebagai warga Jawa, meskipun orang Jawa bangga sekali karena dunia telah mengakui dan kita tetap lestarikan. Dalu menika kula nggih kelersan tweet yang sepuh kula wonten ing Ledosari. Lah kula ada kesempatan
Nggih, ningali dalu menika. Alhamdulillah. Sukses untuk Mas Yusuf. Matur sembah nuwun sanget. Matur kula. Berkahipun. Monggo. Dipun lajengaken ing pawon. Badhe framen ketoprak napa-napa. Wani pira? Halo ing pawon. Mari kangen kemawon. Mohon nggih. Nggih. Panjenengan kok mboten ngematakaken kula menika kenging menapa to, Bapak? Kok mau sing dimetke kono-kono. Kula sering mangertos wonten ing layar TV. Nggih, menika sampun jejer kalian panjenengan mbok yo nggih dijak omongan apa piye ngoten lho. Jan niku statusipun menapa? Salaman rumiyin nggih. Statusipun menapa niku? Lho, kok oh, saya kalau di sini masih perawan. Oh. Iya. Perawan kupingnya. Nggih, matur nuwun Mbak Tatin. Sukses semuanya. Pokoknya ya saya hanya berpesan, ayo kita dukung bersama penonton dan penabuh, kita bersama-sama untuk melaksanakan budaya kita yang sangat adil dukung ini. Nggih, kalau bukan kita siapa lagi? Nggih, Pak. Dadi hidup wayang Indonesia. Hidup. Mau pernah singakan? Mari kangen. Mari kangen. Mari kangen. Nonjil. Panjenengan bekso? Boten. Boten. Warang ngono kur kemawon nggih. Sepatus. Oh, nggih. Heeh, nggih. Nggih, Pak. Monggo, pun singakan. Aku pengen nonton wayang e. Oh, nggih. Boten pengen nonton kuwi, Pak. Kanca-kanca. Monggo. Yeah.
pancen Ki Gunarto niku piyai luar biasa. Kuwi ngendi-endi isine arta kabeh. Kantong ajaib. Kantong ajaib. Nggih alhamdulillah pokoknya sehat selalu Bapak nggih. Yeah. Nggih. Yes, luar biasa pokoknya. Ayo iki Caping Gunung. Oke, Podang Kuning urung pinangkani. Nggih, monggo panjenengan ajeng ngeteke sapa? Ayo sapa sing gelem ngadet? Oh iya. Yo nek didhawuhi ya gelem kabeh. Oh, Mbak Anggi pengen nembang. Oh iya. Sinten? Mbak Anggi ngaco. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi ngaco. Caping Gunung men karo Mbak Tatin. Oh iya. Sepati kanca-kanca. Nyepoti kaya wong bakul dolanan. Saya nyepoti iki kok ngeten iki to? Piye? Ayo trimo ora. Mas Kimpul iki sajak sentimen nenek kalih kula niku. Kimpul. Ora. Kuwi ki jagane perasaan pinter. Perasaane Mas Roni. Kok Mas Roni? Lah yo lengko nek sepotae bak apa tenanan kok Mas Roni kok mureng-mureng. Ngopo Mas Roni ada apa? Yo ada sesuatu. Aku apa suka ini? Kowe iki kok le jantuwa nem kabeh karepe arep disenengi. Anjan yo. Ora kapok-kapok bocah tuwa nakal. Kaya karang sing nyepoti iki yo bakul dolanan kok. Iyalah. Kalau ya, nggak semangat rapopo ya Mbak Anggi rasa digawe. Aku mau ya digawe gundul-gundul pacar ya rapopo. Gitu Mbak Tati. Dasar ini. Ini omongan buat yang seru. Ini pun seru. Nah, ngono lho. Ini seru malah bengok jenenge. Ya, rada diunggah ke sidik volumemu. Tadi rame. Gitu Mbak Tati. Nyorak kerumu. Gitu Mbak Tati. Nah, rada. Sugeng dalu Mbak Tati. Iji, sugeng dalu Mbak Anggi. Ngono lho. Ini palsu. Halusnya palsu. Ya kan harus gitu. Itu nek wong wedok iki rodok kemayu-kemayu ora apa-apa. Nggih. Cocok tawarane nang aku nggo gula teh. Waduh. Tak kira gratis e. Gratis sekarang itu pipis sampe bayar kok. Oh iya. Sapa sing nyangen-nyangen? Menika gubuk asmoro gubuk asmoro. Sampe gunung. Kok luncur pikiran arek nang gubuk wae. Aku nang gubuk wae jan pikiranku jan. Caping Gunung. Caping Gunung, apa ya? Mas Moko. Kosek ndelok unyil kaya. Nindinganipun, Pak. Mas ora, Pak. Oh, Mas. Samplinge, Mas. Mas. Om. Kanjuk langsung deg-degan. Ya Mbak Anggi, jangan kok cili era mom jen. Tak kayak dagingku pun Mbak Anggi. Transfer. Oh, oh, ini besok tak transfer, ngeket wingi tak transfer. Aku ya gur cili, gur patang puluh kilo. Patang puluh kilo ini sikil kiwa. Jadi tak kiwa rotengen dan tiba. Orang, petang puluh driji siji. Eh? Sikot. Es dong mau dede karemu. Iya. Yeah. Saben bengi celos ya saya ngendang langsung full seneng alah umelane le ndelok ke nganti ra kedep nyawa oh iki kudu semangat le ngendang iki sing jenggleng ki wonge petringan ngendang di resik-resik ke. Oh, ngono. Jajal nek aku sing muni ya. Yen majeng. Ayo morata. Awang karo. Janur.
Mbak Mejen. Mejen, jajal kok ya, saya unik. Kaya mercon. Mercon, Mejen. Ya ngono kuwi. Ya Kakang Adi iki rasa rebutan. Iki wis iki kowe aku wae, ya. Mantuk wae kowe. Kuwi kuwi sembadane ngene, Mbak. Pripun? Nganti Mbak Tatin kae gelem karo aku ngampuh tenan. Lah sampean modale apa? Oh. Apa iki? Sakmene. Meng griseni tok. Paling kok semene paling ora yo semene. Ya. Ayo le sok ora sembodo iki lho. Terus ki bagi. Kowe urung getuk umurmu. Urung nyandak. Surak terangane mridili. Pacita. Wis mandek. Mandek. Nanggung ngepol kimpel. Wah. Nah, ngono lho. Tiwasno iki arep gublek kok ora gublek. Kok sebruti dolanane malah. Ayo meneng Mbak Anggi ya. Panas. Kowe po aku kowe wae aku wae. Tentenan ngasih doiren. Lha kuwi kabare ngisih ngono kuwi kersa iki kok. Pripun? Kabare isih rebutan kersa iki. Rebutan apa? Kuwi mau. Oh alah, rasa di rebutan sesuk ditempelke wae. Ayo bagi. Rebutan jago. Panas udan. Udan panas ngaling-ngaling. Wah, Mas Roni teratap. Kemayu teran ngaling-ngaling-ngaling nganti late do metu. Kita Anggi iki ra cocok nek ngono ki deh. Kamu kan kalem, jangan ngaling-ngaling. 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 Wonten iku mboten parah iki kok. Kok kaya niken to? Niken calindri. Kanggo nganu barang rambut kleweng-kleweng. Iki mboten katut ngeten iki lho. Oh, tak kira. Kok ben dibenake Mas Roni ya. Tapi wis kaya Mbak Walo ya persis sumpah. Kae aku ora ndetek. Wah. Ora lore. Ora. Oh iya. Mulus dong. Heeh. Biasane beruntusan apa? Tekek kae lho ora motive. Biasane teruntung. Ayo Mbak Mega. Oh. Mbak Mega. Lah kan hampir sama e. Bathuke. Ya apa-apane. Sak deteke bareng. Matian Wadun Sarapan.
pun dipinangkani. Ya iya. Caping gunung wajan gayang tenan iki. Aku mau seneng pas isih di la, apa Semarangan ngene. Napa? Sing ngendang jan iso resik. Lah iya. Resik. Tangane jan nganti keriting. Kaya prandek puno ki nek ngendangi aku kiprah ki sok. Piye ngapa? Sok sok ngono kuwi nek ngendangi Anggi kok. Ya kan wis siap mental ya. Dadine tangane iki wis ana tenagane dhewe, metu dhewe ya Mas ya. Ana otake dhewe tangane iki. Dadi ana sisteme. Heeh. Mulane kuwi. Menapa malih menika? Iki ana pamundutan apa saka kanca-kanca. Endi to nggih malah tak buang. Kanca-kanca pengadaan ambulan padukuan mula nyuwun geblek wates. Oh ya. 1000 transfer. Oh ya. Oh, geblek wates. Terus saking iki saka sapa ya? Sugeng dalu nyuwun langgam merengu Mbak Tatin ingkang nyekar matur suwun transfer Binjang. Oh ya Binjang ya lagune Binjang mawon. Bener, heeh, bener.
Wes wong kesel ya pelan le transfer sesuk ya. Sesuk wae ya. Nek wayangan meneh ya. Mulane kok. Iya. Oke, alhamdulillah streaming ini tadi ya tembus 8.200. Wah, hebat sekali. Terima kasih semuanya yang sudah mendelok di channelnya Mas Yusuf Ansor ya. Pokoknya semakin mengudara dimanapun berada. Pokoknya seluruh dunia bisa melihat bayangan Mas Yusuf. Oke. Ya. Yes, terus ki mau perjang kuning ya ta tadi. Mau ya no liwong ya no. Liwong gerajakan. Oh iya. Sis apa arep gerajakan sih apa arep podang kuning sih ke? Nih. Podang kuning. Oh nggih, podang kuning Mas. Ku gerajakan ki keri dhewe, Mbok ya. Iya. Heeh iki Mbak Niken sing kepareng nyalirani ngaturke podang kuning. Heeh, mangga-mangga Mbak Niken. Cendalu. Melu cendalu. Melu cendalu. Cendalu Mbak Tati. Iki cendalu Mbak Niken. Iki aja do salah paham. Iki arep wong kahanan wiya gomburi padha tentrem ayem bae ning perang batin. Batine. Lah ono apa? Wis ono kuwi lah. Kok kok kan kasus. Pokoke iki wong telu kuwi. Kuwi. Wong telu iki aku ngerti. Apa, Mbak? Hah? Apa? Ya kuwi, kuwi, kuwi. Sing siji lagi ora ana kene adate. Eh, ala ya ora apa-apa, nggo semangat kerja. Ah iya, wis. Ngopo-ngopo kok saiki diawasi to aku. Jarene. Nggih, wonten pamundutan podang kuning menika? Heeh, ada podang kuning dari. Kula wau ugi angsal titipan saking Pak Kamto. Oh, nggih. Ngersake lagu Lali Janjine. Nggih. Kagem warga Candi Rejo, salam guyub rukun. Oh, nggih. Sampun transfer. Oh, nggih, alhamdulillah. Pokoknya didhisikke sing transfer ku ya, Mbak. Ya wes manut, berarti lagune apa? Manut podang kuning saged, Lali Janjine saged. Oke. Saya duduk ya. Silahkan. Orang ngancani aku, Mbak. Ra, nah, cah gede kok dikancani. Lancenan mau gede ya njaluk kanca. Ya kan aku sendirian. Kamu kan baru maju satu kali. Kue kan sudah berkali-kali. Wih. Ya udah nanti aku juga berkali-kali. Oh iya, siap. Kuat kan berkali-kali? Kuat dong. Iki apa? Tergantung lawane. Ayo tresno. Dibawani mboten? Mboten sah, wis kok. Mboten, nggih. Heeh. Kowe iki ngopo ta pola radikan kok? Hah? Ki pola radikan. Langgam dilanggamke, Mbak. Oh, ngaten. Kimpul iki selar nutuk ae lho. Terus pucat. Iso awan ning omah wis ora krasa keluyuran. Awan nanti berhenti.
matur nuwun Mbak Niken. Iya, iki alhamdulillah. Iki aja do meri ya kanca-kanca. Apa oleh apa kowe? Dari iki Gunarto, Gunacali, Tali Jendro, sukses Mas Dalang. Amin. Wayang Rembaka Anjaing Bawono. Alhamdulillah. Matur nuwun. Eh, pira kowe? Wis ora tak etung saru nek dia. Kok kandel temen? Heeh. Tak etung ki kene. Mas, engko kelong telung. Kan kowe cah cilik iki urung butuh duit ta? Mboten, Ibu, kula betah. Oh, jebulane malah luwe util mbang aku. Wae, wah, lah cah cilik iki boros anger roh dolanan. Mae kae. Ya untunge urung untunge wis disapih ya. Dadi niki nek ora ya ming mak mik mak mak mik mak ngono. Wae, lah nek kuwi ya seje. Lanang kira kena disapih kok ya. Wis, mbuh tekan sok kapan wae. Ya kuwi bedane wong lanang karo wong wedok. Nek wong wedok iki umur 2 taun iki wis disapih. Ha nek wong lanang mbok tekan tuwa. Ha apa ora? Oh bener. Ha mula niku, sing gerajakan Banyuwangi iki matur sembah nuwun Ki Gunarto wah luar biasa kathah saestu menika wah ngenjing ajeng kula tanjake. Kandel tenan lho nek ngene dalange. Kok ngono aku mau rada tipis. Rezekine dhewe-dhewe kok. Dhewe-dhewe nerima ing pandu. Mungke aja gampang meri. Sampean ki Mbak Tatin, sampean ku Du Yusuf. Rezekine dhewe-dhewe. Lah ya mulane jenengan ki wis dalang. Nek carane dalang ki bayare paling akeh di antara semuanya. Kok ijek ditambahi okeh kan ketoke kok kaya nguyai segoro ngono lho. Mboten ngoten, dalang menika sewengi gambleh. Lah ya mulane bayare gede dhewe mergone sewengi yo ya ikine mlaku, ya mulutnya juga berjalan, tangannya berjalan, sikile yo ngeprak kadang wae nek ngeprak era bener cok. Iya ngono ta. Ah, mulane iku ngono wae sing enek sing nyaluk. Eh, ya ora apa-apa. Rezekine dhewe-dhewe. Rezekine dhewe-dhewe. Ngono lho, Mas. Mulane. Ora kena meh. Meri, ora kena. Ha iya. Sing berasakan Banyuwangi. Nggih, kalih sinten? Wis, lah sing dikersake panjenengan. Lah nggih, maksudnya nek dikancani karo Mbak sapa meneh? Monggo. Saras, Mas. Sing cilik iki sing endi? Ndi? Sing gede dhewe ya Mbak Moko kowe. Lha iki. Mbak Tia ya iso ta. Ayo, limbukan dalam limbukan ayo. Maksudnya piye? Ayo limbukan pas limbukan ta ya. Mbak Tia ya. Heeh. Kerajakan ya. Kerajakan we mandelok unyil ya en. Piye iki? Hah? Wis apa-apa sing iso Mbak Niken ya Mbak Niken ngadeg meneh ya. Ayo wis ngadeg meneh ora apa-apa wis. Kok njaluk jatahe njaluk Pak Dalang ngene Pak Dalang mumbluk. Gunaku mumbrus. Heeh. Jembrung. Wo kok ngono to. Lah kan nek rungkut ki jembrung nang ngono aku ki. Nang ngene jenengan apa? Padha wae. Padha ta? Ha iya. Duit kok bodoli kaya wulu wae. Heeh. Mbak Niken. Heeh, Mbak Niken. Ya, langsung ke Mas Kerajaan Banyuwangi buka saron ki juang dobleh kencana. Sik Mas, aja aja banter-banter lho ya. Engko ndak ngos-ngosan. Rai no wengi.
pun dipinangkane. Oh ya, sedaya pamundutan wis disentikane. Ana beberapa iki sengaja tak sisihke, tak dheweke kanggo mengko nek gara-gara. Anjir, matur sembah nuwun. Nek penontone ya jan ra ono sing pindah blas lho, Mas. Ket mau lenggah kabeh ora ono sing mantok blas. Lah ya melihat objek besar tadi. Mulai. Paling kita edo terpesona sama aku ya. Nggih, Mbak Bu. Ya sesuk nanggap neng nggih. Nggih. Kok abot lemune nggih. Ya. Nggih mendingan sampun, Mas. Nggih, matur nuwun Mbak Tatin. Kula tak nerusake lakon. Nggih, nyuwun ngapunten nggih Mas Dalang, mbok bilih wonten klentak-klentinipun anggen kula Gojek kalian masyarakat mriki ugi matur nuwun ingkang sampun rawuh. Mohon maaf nggih nek enten kata-kata sing boten kepenak. Ngelarani. Ngelarani. Oke, semantan ugi kula Mbak Tatin, nyuwun pangapunten menawi kathah gojekan keng kelatuk pinanggih sanes wekdal. Nggih, siap. Matur sembah nuwun. Sukses sampe tancep kayaan Mas. Amin, amin, sembah nuwun. Ayo, Pak Mun teruske lakon. Boyo. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang menolong. Alhamdulillah dalu niki ora nganggo srepek, ora nganggo joget. Mergo ya wis mepet wektune. Apa perlune wae? Selak kanca-kanca do kademen. Malah nek adem kok ndaan senengane. Ya gandeng kahanan waktu saudara. Nah, iki setengah loro agak lekas goro-goro petruk nembe saged medal mboten apa-apa. Niki mengke goro-goro dugi setengah sekawan terus neruske lakon 15 menit. Kok ya padha ya? Lah seneng aneh cara matur sembah nuwun derek mangayo bagio awit dipun wonten nggih menika Bersih Dusun Padukuhan Mula Kalurahan Mula Wonosari Gunung Kidul. Kula nuwun petruk sak rombongan sowan wonten ing ngriki kapureh caos panglipur dumateng sedaya para warga ing tlatah Mula lan sak kiwa tengenipun matur sembah nuwun para pepunden-punden katur sungkem para pepunden dalang wonten ing Mula mriki wonten Pak Diyuwono matur sembah nuwun ditenggani wau nek saniki kirangan teng pundi piyaine matur sembah nuwun ning nung klintang klintang numpak andong ngebel klingkong Oh,
Lah. Aku ki ora sinau gendhing kowe iki kok wis lumah itu rasa. Pakan waktu sok ngulur-ngulur waktu ngono kuwi. Kula nuwun, Tru. Kula nuwun. Kula nuwun wonten laladan padukuhan mula kalurahan mula. Ha iya. Wonten ing adicara bersih dusun. Oh ya alhamdulillah. Wis ora iso matur akeh pokoke idem karo sing pok omongke mau. Ha iya. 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 Bengi iki. Bengi iki. Awake dhewe di timbali sowan mrene supaya caos panglipur kanggo para warga. Wis genah. Oh iya. Sing tak maksud iki bengi iki nggawa wiyaga pira sapa wae? Oh ya kaya biasane. Oh iya. Si semplak karang. Ha iya. Wis komplit pokoke. Ayo mulane kuwi. Anyar, anyar terus kemen terus. Ayo bae. Ayo mulane kuwi. Kang Masku ki juang. Ya rawo, ayo. Ha iki yo rombongane. Ha iya. Ha iya. Oh Mas Santio ya ana. Ha iya, Mas Alpan ya ana. Mas Pinto ya ana. Bakule dolanan ya ana. Mulane. Lah iya. Ajeng ngersake gapit nggih ana niku nyaron tiange. Dapet kok gapit. Ayo mulane. Pakan nggih ana niku pengarep. Oh iya. Wah. Ayo iki sing kontroversial bengi iki anyar-anyare apa? Sing nabuh drum seneng ngrasake bahane. Oh. Kuwi ra mbok disawang nggon snare drum kuwi ana kembarane. Mula ya. Disenenge iki mergo ning gambare manusia purba kuwi. Ayo. Pitekantropus si. Ha iya. Wes ditrangreng-trangreng. Ha iya. Mulane kuwi. Alhamdulillah ya Pak Amin Yudi Widodo saka angkatan laut ya nyumbang nyengkuyung nganggo AL. Oh iya. Ayo ku sing bedhug semono gedene kuwi. Ha iya. Wah, jan wis pokoke nek sing ngedram kuwi Mas Sulis. Dram kuwi jan ngasih kaya nek nyuwarani. Ha iya. Stik ngono boro stik kok kuwi. Ha iya. Lah karang mesti neng pojok dhewe ta papane? Iya. Pacitan kuwi ora tekan kono. Dadi berarti nggo men apa tong apa to lah kegiatan. Oh iya, nggo cegah lek. Oh iya. Wong nek arep ngrikiti liyane ora oleh. Oh iya. Dipantau. Ha iya. Wis gak tru pantau pantunan ngono wis sesuk spionase doan. Ki dong rembug apa to kowe? Kekate gayeng timen iki. Iki ngrembug Pithecanthropus erectus. Zaman Mesozoikum. Ha iya. Mulane kuwi aku fokus anu e gagas wong kancing nang ngendi? Nang lor kuwi. Blek kancing sebabe. Wes ngono kae pokoke ceritane. Dadi mulai wayangan ta, Tru? Ki ngenteni jemputan turu. Ndelalah sing apa iki nang jero pager. Ah pager iki dikunci. Batang-itang iki wis ana ibu-ibu meteng do mresake kae. Sopo kuwi? Semplakne.
Ora, lah kekuncian ngendi? Ana nggon Multazam Bakery. Multazam ki klinik kok bakery. Udu tuku roti, udu. Kowe jane ora. Wes kuwi kekancen ngono kuwi, wis syukur, syukur aku ya ngono. Ya go nek duraka. Wong ya ngancing kok. Ayo mulane. Ayo ra mokal kaya ya men. Ayo. Men go irip-irip. Lah ya ta. Ayo wis pokoke wis wong kuwi wis pas kae ketiban masalah. Wis seneng-seneng wae. Mbok ki engko arep gawe ulah apa meneh iki engko. Ha iso mbok. Delok wae. Oh iya. Ayo ayo ngatur kita tembangan. Aku arep kepengen ngrungokke suarane Mbok Deku. Oh iya. Sapa? Putia. Oh iya. Iya. Ben Minangkani Tengu. Oh iya. Susuan pokoke iki ya ngene ya cah, iki ya awake dhewe iki. Bengiki wayangan wis ngono wae ya. Tak kira nek arep wigati ora. Heeh iki wis tuntas, wis ora ana sing do ning kamar mandi meneh. Oh iya. Man, ya biasane nek wis tunjung ngono kae terus Pak Disumar jengkar saking Palenggan. Iya. Terus kok disusul biasane sing bonang. Iya. Ha iki ngapa? Wayahe penting-pentinge. Apa? Malah minggat. Sapa? Semplak. Oh iya. Ha ya mulane wis iki ya gene ya wayangku ki ya jebol ngene. Iya. Men minangkani rengmu. Selamat pagi Bu Tia. Dengan sedot WC ada yang bisa dibantu? Pagi juga Mas Dan. Oh iya. Oh. Kimpul iki ayo. Orang yang kang gudrik, orang mangkat wonge malah genti arep to. Empat pol ya kono. Wonten telagon Butia. Nggih. Tengu Butia. Tengu. Tengu. Nggih. Ajeng dipluruti napa? Badan. Heeh. Mangga rengu ya langsung ke bala ya. Satu. Sejak ikut rengu Yeah.
matur sembah nyuwun sembah jaba di berwira kali nggih mriku langgam rengung wah iya ayo seneng Kang Sulis ditukoke dolanan iya ya mengko nang janji jahil dititili mbok siji ayo aja jane ora usah biasane sok do nakal lo dititili mbok siji ngono kuwi genep pentas sesasi ping 20 wis entek wis dikilokke ayo ayo ana apa neh wis ngosek ta iki awake dhewe ya kudu ngaturke kabeh heeh semau urung dipinangkani kabeh oh ya urung kabeh dipinangkani lah mulo kowe lah golekane mbok siji oh ya iki mau Capeng Gunung wis Podang Kuning ya wis oh ya Gerajakan Banyuwangi ya wis ya wis kabeh ya liyane ku ya wis kabeh oh ya Sambung Panci Dalu saking Pak Tugino Jakarta Utara kagem Bapak Yatno Winarso Gandu Mertelung Gedang Sari Gunung Kidul transfer 200 matur sembah nduwun saking Mas Sutek Jakarta nyuwun gending jenang gula ya gulane pira kok gulane pira ora kaya penyakit nah iya Saking Cak Gopur Arema nyuwun rengu. Oh nggih, pun pinangkani nembe mawon. Mbok ya. Dalu niki penonton tembus wis mau. Mbok ya. Sugeng dalu nyuwun langgam rengu Mbak Tati ingkang nyekar matur sembah nuwun transfer benjang. Waduh wis kebaca te. Geblek wates saking wates Kulon Progo. Saking tim pengadaan ambulan padukuan mula matur sembah nuwun ya. Nyuwun kelebus. Ah iki kok aneh-aneh ora. Kalian nenek. Lho apa iki? Nemen. Ya kaya EN kabeh. Ha iya. Nambah. Salah baca. Oh iya. Kok sereng? Apa? Jane aku tak takon. Nuwun sewu iki ora kok saru. Apa? Fungsi payudara laki-laki iki jane nggo ngopo? Awake iki kok jane aneh-aneh lho takon kok. Ora jane nggo ngopo? Fungsine iki asline apa? Aku kok bingung iki. Ha iki nggo ngopo jane? Nek ora ana ya ora masalah. Ha yo nek ora ana ya wagu kowe iki senengane ora. Takon kok aneh-aneh ora. Pun tampi Mas Moko stiker kula wau. Ampun. Ha iya mlane. Heeh, iki dipinangkani, Mbok ya. Iki gara-gara ki ngedheke sinden ora masalah, Mbok ya. Ora masalah, ya. Jarene Mas Pardi Kucing, Mbok ya. Heeh. Sambung Wanci Dalu ben dipinangkane karo Mbak Yoko Mbak olahraga pagi. Oh ya. Ayo limbukan meneh. Oh ya. Kok ngece. Kan dipinangkane karo Mbak Mbak Yoga karo Mbak Soros. Iya. Men dipinangkane. Jumeneng ora ya? Ora sah, wis adem, ora adem. Wis do. Sing gedhe kagungan. Oh ngapur iki karyane Piyai Agung ora ngapunten, Mbak Syukron ngapunten. Namung nglece nggih mawon. Ha iya. Ayo pingsut sapa dhisik? Iya. Sapa sih arekan? Oh yo kok bareng yo. Malah kaya Heeh, sapa? Langsung langgam, langgamne. Oh ya. Langgam. Turung. Pak Moko malah kampanye.
Langsung. Sing gede pak. Pinangkane waya lunas sambung panci dalu waya wis ora utang-utang meneh. Ki mah ya ana pamundutan sing masuk lewat WhatsApp. Waya. Tak wacane sikek waya. Se tak golekane waya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Mbah Sumar perebutan nyuwun prau layar. Kula tujuaken dumateng sedaya warga perebutan Ngelipar muga diparingi sehat bagas maras. Amin. Sembah nuwun. Iya. Wis transfer, Bu ya. Haya, ah. Oke, iki mau ya ana WA saka tanggoku kono. Mas Daliman. Titip salam Gumbah Murtoyo karo Bos Said. Said Mulya Motor, Mbah Murtoyo juragan sayur monje. Pun sampaaken. Ya, matur sembah nuwun. Mulane kuwi. Iki arep sing endi sik pinangkane? Ayo bebas manut. Heeh. Prau layar oke. Ya. Geblek wates iki urung pinangkane. Oh ya. Ya sing kuwi sik geblek wates iki. Heeh. Ben iki duet. Oh ya. Sapa sing pinangkane? Ayo men sing romantis lho. Iya. Ki
Pak Ulis karo Bu Lia. Oh iya. Buat enggak ada catatan. Iya. Seperti Mas. Kon ngadek kae. Wah, yo ora iso. Alah, alah. Ora ketone. Wong jarike wis tulis kok. Ayo ngadek. Ngadek, ngadek, enggak ngadek. Wong enggak ngadek. Enggak kanca. Enggak lali. Engko tak jaluk lho senare tak jaluk lho. Ayo jumeneng. Iya. Kuwi bakule dolanan malah ngopo? Ayo sepati. Ayo wae. Aku lungguh iki kepiye to? Nek pete ora ketok ne. Pun ketinggal niki. Ayo main chemistry nih karo Bulia ki dapat ngono lho dadi. Iki kulo tekem punan. Ngejane. Iya. Wes duet. Iki koyo mak duite mak ngono kae lho. Tukake dolanan ngono kae. Kakak. Kae adine aja. Udo batas mas nengku I'm not afraid to die.
wonge lunga. Ha iya. Kose iki ha iki ana semene. Buat jigor kaya wis.